Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat semua. Sebelum mulai, bolehlah bantu like, komen, dan subscribe dulu biar channel ini makin rame. Bismillah, semua kita mulai dengan memuji Allah yang maha ngatur urip, dan monggo tulis sholawat kanggo Nabi Muhammad SAW. Lan keluargane ing kolom komentar. Ayo podo nambah takwa. Soale Allah wis ngendika ing Al-Qur'an yen setiap kelicikan bakal bali marang pelakune dhewe. Iki pas karo cerita sing bakal kita bahas. Tulis uga asal daerah kalian ing komentar yo. Seru kalau bisa saling kenal. Dan tolong tonton sampai rampung, soale ing deskripsi ono pitakon penting. Sing bener jawab bakal entuk hadiah, sing diumumke ing bagian penutup. Di tanah Betawi lawas, jauh sebelum gedung-gedung tinggi nongol dan suara klakson jadi musik harian, hiduplah kisah sing jarang diceritain wong. Tanah iki, sing dulu masih kebung-kebung, rawa-rawa, pohon kelapa ngadep angin, lan bau tanah basah sehabis hujan, dadi saksi bisu tumindake Sengkuni, tokoh licik sing kesohor saka jaman wayang. Wong-wong Betawi zaman kuno percaya, tiap tempat duwe ruh, duwe sejarah, lan duwe pesan moral sing kudu dihargai. Ing tengah suasana kayak gitu, Sengkuni mlebu kaya ember bocor, ngrepoti, tapi tetep nekat melaku terus goleki kesempatan kanggo ngedhekke kekuasaane. Sengkuni dikenal licik kaya belut kepleset minyak, wong liya nganti ngomong, kalau neh orang lewat, bayangan aja bisa ditipu sama dia. Saking licike, akeh wong ora wani ndelok langsung mripate. Wong ngomong, yen Sengkuni iso senyum, tapi artine bisa macem-macem. Entuk ide jahat, lagi ngrasani, utawa lagi ngerancang muslihat anyar. Nanging sanadyan licik, dheweke pinter banget malah. Kaya pisau bermata loro, ilmu lan kepinterane bisa dadi berkah yen digunakake bener, tapi iso dadi malapetaka yen dilengen hawa nafsu lan ambisi sing ora entek-entek. Ing dina sing aneh lan rada wingit, Sengkuni nemu kabar yen ana pusaka anyar ketemu, ondel-ondel hitam, boneka raksasa sing jarang nongol ing kisah wayang. Katane, boneka iki diwarisake saka leluhur Betawi sing ngerti dunya roh, ngerti seni budaya rakyat, ngerti cara nyambungke tradisi karo alam gaib. Iki dudu sembarang ondel-ondel sing biasa nongol di hajatan, arak-arakan, atau ngawal penganten lewat gang sempit. Iki ondel-ondel sing dikatakan duwe roh keturunan penjaga kampung jaman Bahula, sing tugasnya melindungi warga dari mara bahaya lan tipu daya. Sengkuni, sing ambisi iku kaya api kebakaran hutan sing ora gampang dipadamkan, langsung kepincut. Pusaka iki pas banget buat ngangkat pamorku, pikir. Jika ku bisa nguasain ini boneka, politik bakal gampang gue puter kaya adonan kue ape. Nanging dheweke ora paham, ora ngerti blas yen ondel-ondel iki ora mung boneka. Ora mung kayu dicat lan diberi rambut ijo. Iki penjaga tradisi, sing ora mau diperintah kaya budak. Tradisi Betawi lawas percaya, ondel-ondel iku punya watak. Yen pemilik jujur lan lurus, ondel-ondel bakal jadi pelindung. Yen sing megang licik, niat mumbulan kotor, moko ondel-ondel bakal ngejawab dengan caranya sendiri, dan biasanya caranya bikin pemiliknya mikir 2 kali. Nalika Sengkuni nyoba nguasani, dheweke nyedaki boneka besar iku ing tengah malam, lampu minyak nyala remang, suara jangkrik kencang, lan udara Betawi lawas sing berbau laut tipis-tipis. Sengkuni nyeletuk sambil cengengesan. Iki boneka apa pusaka? Sing penting nurut dulu omaku. Dheweke goleki cara kanggo ngaktifke kekuatan ondel-ondel hitam. Mantra-mantra dilafalkan, beberapa doa dicampur sembarangan, sakral dicampur nafsu, tradisi dicampur ambisi, pokoke campur aduk kaya tukang sayur lagi ngaduk pecel. Nalika suarane mantra mulai gemeter, lan hawa aneh muncul, ondel-ondel hitam gerak pelan. Rambut ijupnya goyang kaya kena angin padahal angin ora ono. Matane merah redup, kaya bara yang udah mau padam tapi tetap panas. Sengkuni sempet kaget sedikit, tapi rasa congkak nutupi kabeh ketakutan. Nah, mulai jalan nih, gumam sambil meremelek. Nanging sakdurunge boneka iku nurut, ondel-ondel malah munggah aura aneh. Dudu marah, dudu seneng, tapi aura nolak.
Aura sing tegas, kaya penjaga kampung ngomelke maling, tenang tapi nyelekit. Leho iki kok ora nurut karepku, gumam kebingungan. Sengkuni ngerti yen ana sing ora beres, tapi tetep ngeyel, maksa, lan terus ngucap mantra. Wong kalau udah keras kepala, mau dikasih peringatan juga kadang go ngefek. Ing sisih liya, para wayang saka Pandhawa lan Kurawa lagi nyawang saka kejauhan. Biarpun musuhan ing kisah besar Mahabharata, ing tanah Betawi lawas, kadang-kadang mereka bisa berdiri bareng, minimal untuk nonton sesuatu yang janggal. Kaya wong Betawi lagi ngeliatin orkes dangdut manggung, ngumpul, komentar sono sini, tapi tetep serius ngamatin. Werkudara nyeletuk, iki Sengkuni kok ngelakuin sing aneh-aneh meneh sih. Janaka ngomong pelan nganggo krama lugu. Sengkuni punika tansah ngoyak kegiatan tanpa mikir budi pekerti. Sri Kandi, sambil nyender ke pohon aren, bilang, "Yah, kita lihat aja nih abang satu mau ngapain." Kalau ondel-ondel Betawi dia pikir bisa diputer seenaknya, salah besar dah. Wayang-wayang Kurawa sing biasane setuju karo Sengkuni, saiki malah diam farango ngusap dagu. Fatsala ngelirik pelan, Virocita bisik-bisik, iki koyo ora nyenengke. Adegan iki dadi tontonan langka. Para wayang, para penjaga moral, para satriya, kabeh ngeliatin Sengkuni sing lagi berjuang bukan dengan pedang atau tombak, tapi dengan kesombongan lan kelicikan pribadi. Sementara itu, alam Betawi lawas ikut nyakseni. Angin berhenti sebentar, suara jangkrik menurun, cahaya bulan kayak turun derajat. Seolah seluruh alam mau bilang, Sengkuni, ojo sembrono. Nanging Sengkuni tetep ora paham, tetep ngerasa paling pinter. Mikir yen tradisi bisa dibeli, bisa dimainin, bisa diatur kayak pion catur. Dheweke ora sadar, tradisi iku duwe jiwa, budaya punya roh, lan Betawi punya caranya sendiri untuk ngomong, kalau lu salah gue balikin. Waktu terus melaku, ondel-ondel terus gerak, lan bayangan Sengkuni tiba-tiba kebelah dadi dua di tanah, tanda yen roh penjaga mulai masuk. Iki dudu tanda kekuatan, tapi tanda peringatan. Para wayang ngeliat itu, dan mereka tahu. Sengkuni lagi masuk ke wilayah sing bukan main-main. Wilayah tradisi, wilayah moral, wilayah di mana licik bakal dibongkar tanpa pedang. Dan semua dimulai malam itu, di tanah Betawi lawas sing penuh sejarah, lan penuh pesan rahasia. Sengkuni, sing saka dulu kepalanya selalu penuh rencana licik, langsung nganggep yen ondel-ondel hitam iki bisa dadi senjata politik paling ampuh sing pernah dia punya. Ing pikirane, boneka iki bisa digunakake kanggo ngoyak tahta, ngumpulin dukungan kerajaan, lan nguripin pengaruh sing mulai luntur karena kelakuane sing kebangetan. Karo gumun nanging rakus, Sengkuni ngomong dhewe, kalau ku bisa ngendaliin nih ondel-ondel, para raja, satria, bahkan rakyat jelata bisa gue puter kayak gasing. Matane melirik-lirik licik, kaya kucing ngumpet mau nyolong ikan pindang. Sengkuni mulai nyusun strategi. Dheweke ngebayangke ondel-ondel hitam iku bisa maju ke istana, nari dengan aura mistis, lan otomatis bikin rakyat percaya dia punya kekuatan gaib. Wong Betawi lawas emang hormat sama simbol-simbol budaya, apalagi ondel-ondel sing dipercaya ngusir roh jahat lan melindungi kampung. Yen Sengkuni bisa nguasani boneka iki, pikir, otomatis wibawane bakal naik kaya kereta baru diresmikan gubernur. Nanging sing ora dia ngerti, roh Betawi iku ora gampang ditipu. Tradisi dan budaya sing dijaga ratusan tahun ora bakal nurut karo ambisi licik manusia. Nalika Sengkuni nyoba ngucap mantra sing campur aduk antara ilmu Jawa, mantra Betawi, doa pelintir, lan ucapan-ucapan aneh sing bahkan jin pun bingung, hawa sekitar dadi berubah. Lampu minyak goyang pelan, asap dupa mlungker kaya ular kecil, lan udara jadi lebih berat, kaya mau turun hujan tapi yang turun bukan air, melainkan peringatan. Sengkuni tansah mikir, yen kabeh bisa dipaksa. Pokoknya nurut, batin ngedumel. Nanging pas mantrane tekan nada tertentu, ondel-ondel hitam kuwi goyang lan awak alon-alon murup cahaya abu-abu. Rambute ijok sing kaku tiba-tiba kaya ngibrit kena angin pasar malam.
Wajahnya ora ganti ekspresi, tapi aurane berubah total, wis ora kaya boneka kosong. Odo getaran halus, kaya swara doa campur gumaman tanah Betawi lawas. Tiba-tiba, awak ondel-ondel memancarkan bayangan gede banget. Bayangan iku ngembang nganti nutupi dinding balairung, lan bentuk terus berubah-ubah, kaya lagi nyari wujud sing pas. Sengkuni ngira paling sing muncul kekuatan sing bisa dia perintah. Nanging sing keluar malah sesuatu sing bikin batin Sengkuni mleyot kaya kain basah. Roh Betawi sing jujur, tegas, lan ora seneng tipu daya kebangun. Awak ondel-ondel hitam ngeluarin suara halus, bukan suara hantu, bukan suara setan, tapi suara saka tradisi, saka rakyat, saka leluhur sing ngerti mono lurus mono belok. Cahaya kearifan sing pucet nanging kuat muncul dari dodo ondel-ondel. Mata boneka sing tadine cuma merah redup, berubah jadi biru kehijauan kaya cahaya pelita di rumah panggung Betawi zaman dulu. Sengkuni langsung kaget setengah mati. Tangane gemeter, mantrane buyar. Waduh, ini boneka opo cermin dosaku sendiri, celetuk sambil mundur selangkah, tapi ora wani jauh-jauh karena rasa penasaran lan rakus masih narik dia maju. Ondel-ondel itu seperti nyedot niat licik dari pikiran Sengkuni. Tiap ambisi gelap sing dia simpen, tiap rencana busuk sing dia pikirkan, tiap tipu daya sing pernah dia lakukan, semua muncul di permukaan, kaya bayangan ditarik keluar paksa. Aurane ondel-ondel gawe Sengkuni ngrasa kaya lagi ditelanjangi batinnya. Ora ono pedang, ora ono bambu runcing, tapi rasane kaya lagi disabet cambuk kesadaran. Ing Jawa krama lugu, swara para dewa muncul samar-samar, lembut nanging nyelekit, kaya angin gunung sing dingin tapi ora kejam. Sengkuni, sira kudu eling. Saben niat elek mesti wangsul marang awakmu. Sengkuni pun terdiam. Krungu teguran begitu halus tapi majlep, ating goyah. Dewa-dewa ora muncul wujud, tapi suarane cukup kanggo ngeneni ati wong sing paling keras sekalipun. Paring pituduh kuwi ora nyalahke, ora ngerasi, nanging ngelingke. Krama lugu sing dadi bahasa para dewa iku sengaja digunakake supaya Sengkuni ngerti. Iki dudu teguran dendam, iki teguran moral. Roh Betawi lan para dewa kaya nyawiji. Tradisi lan kosmologi bebarengan ngelingke Sengkuni yen politik sing ora bermoral bakal ngrusak raga lan jiwa. Yen ambisi kotor terus dipupuk, bakal dadi racun sing kembali ke pemiliknya. Kaya pepatah Betawi, lu gali lubang, lu sendiri yang masuk. Ondel-ondel hitam terus murup, cahaya abu-abu berubah kaya asap dupa yang muter pelan. Bayangan Sengkuni ing tembok dadi cermin urip sing ngungkap kabeh rahasia sing dia sembunyi. Saben langkah maju sing dia niatkan penuh tipu daya, muncul wujud bayangane deformasi, gremet, miring gelap. Sengkuni puter balik pandangannya, tapi bayangan itu tetap ngikutin. Nah loh, gumam pelan, kok kayak begini? Bukannya mau nambah kekuatan, malah jadi balik nusukku. Roh Betawi sing kebangun bukan roh jahat. Iki roh sing berdiri sebagai penjaga kejujuran. Sebagai simbol niat baik. Sebagai tameng rakyat sing gak suka dipermainkan politikus. Tradisi Betawi itu halus, tapi keras kalau ditantang. Kayak pepatah, pelan bukan berarti takut, lembut bukan berarti kalah. Cahaya ondel-ondel menguat. Goyangannya makin mantap. Suara ijuk gesek pelan kayak gumaman petuah orang tua Betawi. Nak, jangan main-main sama amanah. Semua aura itu ngelibat Sengkuni kaya kabut tipis. Dari kejauhan, wayang Pandhawa lan Kurawa nonton. Werkudara nyengir, Janaka ngurut dada, Srikandi ngelus dagu, Arjuna mung mesem tipis. Kurawa malah melongo, karena mereka ngerasa ngerti liciknya Sengkuni. Tapi baru kali ini lihat dia kena batunya sendiri, langsung di hadapan boneka raksasa budaya Betawi. Sengkuni mencoba ngucap mantra lagi, tapi lambine gemeter, pikirane kacau. Sing metu malah suara gagap kaya wong lagi dikejar hutang. Roh ondel-ondel langsung nanggepi dengan getaran yang lebih halus tapi menusuk. Suara para dewa terdengar lebih jelas.
Sira, Sengkuni, yen niatmu ala, tan bakal entuk berkah. Niat mulya bakal bali marang sih. Niat ala bakal wangsul dadi piala. Sengkuni lungguh pelan-pelan, ketiban kenyataan sing pahit. Boneka sing dia kira alat politik, ternyata malah dadi cermin dosa, cermin ambisi, lan cermin kejatuhan batin. Lan malam itu, untuk pertama kalinya, wajah licik Sengkuni retak oleh rasa takut, bukan takut sama ondel-ondel, tapi takut sama dirinya sendiri. Ing tengah kabut putih sing lumprah kaya asap kemenyan kampung, suasana dadi luwih wingit nanging ora medeni. Kabut iku ora mung sekadar kabut, rasane kaya campuran antara doa ibu-ibu kampung sing lagi tawasulan, hembusan angin dari rawa-rawa Betawi lawas, lan aroma tanah basah sakwise hujan sore sing ngisain kenangan adem. Kabut iki muter pelan, lembut, lan ngebentuk pola kaya tarian topeng Betawi sing santai tapi bermakna. Saben gulungan kabut kaya ngelus kulit, kaya lagi diajak mengendapkan batin. Di tengah pemandangan iki, ondel-ondel hitam sing tadi ngegirisi ora maneh katon ganas. Boneka iki perlahan balik wujud, ora ganti bentuk fisik, nanging aurane berubah drastis. Yen sakdurunge aurane murung kaya malam tanpa bulan, saiki dadi luwih teduh, kaya pelita minyak sing nyalanya stabil. Warna ireng sing nutupi tubuh boneka itu tetap gelap, tapi ada cahaya halus menyeruak dari sela-sela ukirannya. Cahaya budaya, cahaya leluhur, cahaya pengingat bahwa manusia kudu ngerti batas antara ambisi lan moral. Sengkuni, sing saka tadi ngotot pengen menguasai pusaka, tiba-tiba ndelok bayangan dadi lapis-lapis, kaya cermin ora ono entek-entek. Mula bingung lan gemetar. Amarga saben lapisan bayangan nuduhake sisi-sisi dirinya sing selama iki dia sembunyiake. Kelicikan, iri, rekayasa politik, manipulasi, dan ambisi sing ora pernah padam. Bayangan kaya potret hidup sing diputer ulang, adegan-adegan Sengkuni ngumbar muslihat, nancepake fitnah, nepuk dodo karena keberhasilan licik, lan ketawa tipis karo kemenangan palsu. Bayangan iki ora mung visual, rasane kaya tamparan batin. Sengkuni ngrasakake, saben lapisan bayangan nembus bagan jiwane sing paling lembut. Dheweke dadi sadar yen kabeh rencana jahat sing dia simpen tumplek-plek di depan mata, nganti dia ora bisa ngeles utawa dalih-dalihan kaya biasane. Sengkuni gumun, iki piye sih? Kok kaya dikeroki roh kampung, dosa-dosa ku padha naik semua ke permukaan. Nalika suasana batin Sengkuni mulai oleng, wayang Werkudara, Janaka, lan Nakula mlebu maju karo langkah alus. Mereka ora gojek tombak, ora ngangkat senjata, ora siap perang. Sing mereka bawa justru energi damai, kaya aliran banyu bening ing sawah, kaya angin gunung sing adem, kaya doa bapak-bapak kampung sing tulus. Werkudara, sing dikenal paling kuat lan paling tegas, ngomong nganggo gaya Betawi campur Jawa, suarane ngebas tapi halus. Wis, ojo kemrungsung, Pak Lik Sengkuni. Nih urusan bukan buat marah-marah. Tenang aja dulu. Sengkuni melongo, ora biasa dia disikapi tanpa marah, tanpa bentakan, tanpa ancaman. Biasane orang takut sama dia. Tapi kini, wayang-wayang itu justru ndelok dia kaya ndelok keluarga yang lagi nyasar jalan. Janaka, sing alus budi nanging sakti, nyelipkan senyuman kecil. Pakaian kerajaannya melambai pelan kena angin kabut. Krama lugune ngalir halus. Pak Lik, manah punika yen kebak reribet lan niat ala, mesti boten saged enten tentrem. Sing dados prayoga punika nyawiji karo niat becik. Nakula nambahi, suarane lirih tapi tegas. Niat ala punika radi abot dipunduwahi, nanging menawi panjenengan purun eling, Gusti tansah maringi dalan wangsul. Cahaya sing mengalir saka tangan para Pandhawa iki kaya aliran energi bening, sing belai kabut, ngelehke suasana tegang, lan nutupi Sengkuni kaya selimut dingin sing nyenengke. Ora ana unsur pemaksaan, sing ada cuma ajakan lembut supaya Sengkuni ora terus ngeyel lan ora ngegas diri dhewe. Ing sisih liya, wayang Virocita, Yasodhana, lan Arimardana maju pelan, sikap ora agresif nanging wibawa.
Tiga tokoh Kurawa iki ora muncul kanggo ribut, ora kanggo mbela Sengkuni, ora uga kanggo nyerang. Mereka tampil kaya penjaga moral, kaya dewan adat sing mengawasi acara penting supaya tetep tertib. Virocito ngadeg tegak, matane tampak luwih jernih dibanding biasanya. Ngomongnya pendek namun berisi. Saben wong duwe dalan. Sing artine, Sengkuni lagi berada di persimpangan moral, lan pilihan bakal nentokake nasib. Yasodana melirik ke arah ondel-ondel, lalu ke arah Sengkuni. Krama lugune lembut. Leres, saben kala wonten pituduh. Sira menapa badhe nurut hawa, utawi nurut nurani? Ari Mardana ngadeg kaya patung penjaga gerbang, awak tegap, aurane kuat. Dheweke ngomong tanpa emosi, tapi pesane langsung getar. Sengkuni, yen sira ndeleng bayanganmu, iku dudu paukuman. Iku pangilon kanggo ndandani. Telu wayang Kurawa iki, sing sakjane sering sejalan karo rencana-rencana rumit Sengkuni, saiki malah dadi saksi netral, kaya hakim tanpa palu. Tugas mereka ora nyalahke, tapi ngawasi, supaya proses penyadaran iki ora melenceng dadi konflik, ora berubah jadi ribut konyol, lan ora ngasilke benturan antar dunia roh, budaya, lan ambisi manusia. Kabut putih terus melumprah, muter kaya kain panjang diselempangke angin. Suara lembut muncul dari balik kabut, kadang kaya bisikan leluhur Betawi, kadang kaya doa para wali sing lewat angin gunung. Sengkuni, sing biasanya ora pernah mau kalah, mendadak ngrasake jiwane goyah. Kaya wong pertama kali dihadapkan podo cet moral sing bocor rekaman batin. Matane sedikit berkoco-koco, entah karena takut, malu, atau bingung. Kaya anak kecil ketangkep bohong sama orang tua. Werkudara ngadeg luwih dekat. Santai aja, Lik. Nih bukan saatnya ngegas. Nih saatnya elu ngoco beneran, bukan pura-pura baik depan publik. Janaka melanjutkan. Saben manungsa saged kilaf. Nanging menawi wonten kesempatan dandani, punika paringse saking Gusti. Nakula nyenderke pedangnya tanpa niat nyerang, tandha yen ora ana kekerasan sing bakal terjadi. Sementara itu, ondel-ondel hitam terus memancarkan cahaya lembut, kaya lilin besar ing tengah ruangan meditasi. Bayangan Sengkuni tetep muncul, lapis demi lapis, nampilke perjalanan karakter sing panjang banget, masa mudanya, ketika dia pertama kali belajar tipuan, masa dewasa ketika dia merasa licik adalah keunggulan, masa-masa ketika dia nyetir konflik demi keuntungan pribadi. Semua itu diputar ulang tanpa suara, tapi gambare cukup untuk nyentuh saraf kepekaan manungsa. Wayang-wayang sing hadir ora bergerak banyak, tapi aura keberadaannya cukup kuat untuk merubah atmosfer. Mereka semua ora datang sebagai musuh, tapi sebagai wong-wong sing ngarep Sengkuni bali menyang dalan lurus, kaya tetangga kampung yang meski suka gosip, tetep peduli kalau ada warga yang kesasar. Kabut makin lembut, cahaya makin stabil, lan batin Sengkuni mulai retak-retak, bukan ambruk, tapi membuka jalan supaya cahaya bisa mlebu. Lan ing momen iki, Sengkuni ngrasake, mungkin pertama kaline. Yen ora kabeh masalah kudu diselesaikan dengan tipu daya. Yen ora kabeh kekuasaan layak dikejar. Yen ora kabeh rencana licik bakal menang. Dan proses penyadaran iki, sing dipandu oleh ondel-ondel hitam, para Pandhawa, Kurawa, lan roh Betawi, dadi pintu awal perjalanan batine sing ora pernah dia bayangke sebelumnya. Nalika suasana batin Sengkuni tambah mumet, kaya ember bocor sing diisi banyu terus-terusan, rasa bingung lan sesek mulai numpuk ing dadane. Ambisi sing biyen dadi bahan bakar semangat, saiki malah dadi beban sing memacetkan pikiran. Ing tengah kepanikan batin iki, cahaya saka dunia dewa mudhun perlahan. Ora gebyar kaya kilat, ora meden-medeni kaya swara guntur, nanging halus kaya kelip lampu teplok sing diselehungke kain putih. Cahaya iku mlebu saka langit kabut, nembus suasana kaya doa para leluhur, sing turun kanggo nuntun cucu-cucu sing kesasar. Cahaya iki ora mung cahaya, ing suasana kaya ngono, kabeh wayang ngerti yen cahaya iku tandha, yen para dewa ora pengin kekacauan terus berlangsung.
Iku tandha yen batine Sengkuni kudu diluruske, ora nganggo paksa, nanging nganggo pituduh. Nalika cahaya dewa wis nyentuh tanah, hawa sekitar langsung berubah. Adem, nanging ora dingin, tenang, nanging ora sepi. Ing tengah cahaya lembut iku, wayang Gatotkaca muncul mabur tinggi. Suara kepak sayap kaya campuran angin gunung lan angin laut. Rambutnya berkibar, tubuhnya mengkilap disinari cahaya dewa, lan wajahnya tegas kaya kesatria yang dunungi rakyat. Gatotkaca ora turun karo gaya gagah siap perang, nanging mabur memutar kaya helikopter ngalir amerta. Dina iku, ia nyebar angin adem, angin sing bisa nembus rongga batin sing lagi mumet. Angin sing dibawane Gatotkaca punya rasa unik, ana unsur Betawi, ana Jawa, ana Nusantara. Kadang rasane kaya hembusan kipas bambu ibu-ibu di kampung sore-sore, kadang kaya angin gunung sing nyejupke, kadang kaya angin pantai yang ngingetin bahwa hidup itu luas, ora mung sakuping kerajaan. Sing sabar, Lik, angin adem biar ngeringin pikiran lu, gumam Gatotkaca, gaya Betawinya kedengaran jelas tapi tetep sopan. Ya ngerti, Sengkuni lagi ora butuh ceramah keras, dia butuh napas lega. Sawis angin Gatotkaca mulai nyapu suasana, muncul sinar tipis kaya garis emas panjang. Sinar iki melengkung pelan, memantul ing kabut, lan nyusup ke arah Sengkuni kaya sinyak senter cilik sing nyorot pojokan kamar gelap. Sinar itu ternyata berasal dari panah cahya milik Arjuna. Arjuna mlebu langkah demi langkah, sikap kalem, mata lurus, lan bawa aura wong sing wis ngonceki batin lan ngerti rasa manusia. Panah cahya sing ia pegang ora ngeluarke hawa panas utawa aura tempur, malah adem kaya pelita masjid pas malam takbiran. Arjuna ngangkat panah setinggi dada, lalu ngomong lirih nganggo krama lugu. Panah punika boten kang nyerang, nanging kang bikak niat ing jero atimu, Pak Lik. Sengkuni langsung kak. Ambune panah itu kaya aroma bunga kamboja sing ditaruh di pemandian. Tenang, lembut, tapi punya daya menyentuh pikiran paling dalam. Panah iki ora menusuk tubuh, tapi menusuk batin, nembus lapisan-lapisan ambisi lan tipu daya sing wis menebal kaya kerak wajan. Arjuna nambah. Niat punika dasar tumindak. Bila niatmu miring, kabeh sing kok tindake bakal dadi petaka tumrap sapodo-podo. Sengkuni mulai goyah. Ati sing keras bagai kayu jati tua itu perlahan melunak. Ing sorot panah cahya, Sengkuni mulai ndelok sisi-sisi niat sing paling jero, sing selama iki dia tutup-tutupi, bahkan dari dirinya sendiri. Ora adoh saka kono, Srikandi ngadeg tenang. Wibawane lembut, tapi ora bisa disepeleke. Ia berdiri kaya putri Betawi sing lagi nunggu teater topeng dimulai, anggun, santun, tapi punya ketegasan yang tidak perlu ditunjukkan lewat kekerasan. Gerakannya pelan, tapi matanya jernih, penuh welas. Srikandi ora langsung ngomong. Ia hanya mengangguk tipis ke arah Sengkuni, tanda bahwa proses penyadaran batin itu bukan hukuman, tapi kesempatan. Angin mengibaskan selendangnya, memperlihatkan simbol keseimbangan antara keberanian dan kebijaksanaan. Sawise iku, para wayang saka Pandhawa lan Kurawa padha nyawiji. Meski asal-usul mereka beda, ajaran moralnya tetap satu. Kekuasaan tanpa laku spiritual iku ibarat bangunan tinggi tanpa pondasi. Nunggu roboh wae. Dheweke tahu bahwa manusia yang ngejar tahta tanpa pertimbangan moral bakal ngancurke keluarga, kerajaan, lan rakyat. Werkudara ngomong pelan, lu pikir kekuasaan itu cuma kursi. Bukan, Lik, itu amanah. Kalau lu pakai buat tipu daya, ya lu sendiri yang kejeglong. Janaka nambah kanthi krama lugu. Tahta punika boten suci menawi tan wonten moral, tan wonten rasa eling lan waspada. Nakula lan Sadewa kompak ngangguk, nuduhke yen kekuasaan tanpa adab bakal nimbulke perang batin, lan perang batin iku luwih ngeri ketimbang perang fisik, sebab musuhe ora katon. Di sisi Kurawa, Virocita maju selangkah. Kekuasaan tanpa laku spiritual, iku kaya pedang tumpul digosok watu panas, rusak dhewe. Yasodhana nambah pelan.
Tahta tanpa moral ngancurke sapodo-podo, kalebet keluargamu dhewe. Arimardana mung ngomong pendek namun nyelekit. Lan rakyatmu bakal kelangan pangayoman. Ketika pesan moral iki menggema, cahaya dewa makin kuat, kabut makin bening, lan batin Sengkuni mulai buka kaya pintu tua sing akhirnya bisa dibenerke engselnya. Semua tokoh wayang ora datang untuk nuntut, ora datang kanggo ngadili, lan ora datang untuk menjerumuskan. Mereka datang sebagai pangeling, pengingat bahwa kehidupan ini ora mung tentang menang atau kalah, tapi tentang cara manusia menjaga niat lan moral, supaya tahta wae orang rusak warisan leluhur lan rasa kekeluargaan. Dan di tengah semua cahaya itu, Sengkuni mulai sadar bahwa perjalanan ini bukan tentang kekuasaan, tapi tentang siapa dirinya sebenarnya. Pungkasan saka kabeh geger batin, kabut putih pelan-pelan buyar kaya asap kemenyan sing disapu angin subuh. Ing tengah pangling suasana, ondel-ondel hitam sing sakdurunge dadi objek ambisi politik Sengkuni, munggah martabat dadi penjaga tradisi sing bijak. Wujud tetep ijuk tetep ngembang, nanging aurane berubah total. Ora ana maneh hawa kelam sing nyelimuti. Sing ana malah cahaya budaya, kaya sumur tua sing dibugar, nyala tenang, adem, lan ngelingke masa lalu. Ondel-ondel iki nuduhke Sengkuni yen tradisi, wahyu, ramalan leluhur, humor rakyat, lan seni budaya iku dudu barang dagangan, dudu alat politik, lan dudu mainan sing bisa diputer-puter sak karepe wong sing rakus kekuasaan. Tradisi iku amanah. Seni budaya iku panggonan nilai-nilai luhur disimpen, dudu barang dekorasi sing hanya dipinjem untuk kampanye. Ondel-ondel sing tadine diam, saiki kaya guru tua sing ngerti makna urip tanpa perlu ngomong banter. Sengkuni mung bisa mandang, pikiran kaya diacak, dilempengin ulang, terus diacak maneh. Ing tengah suasana sing geter alus kuwi, wayang Puntadewa maju kanthi langkah perlahan. Sorot matanya bening, raut teduh kaya sesepuh desa sing wis ngerasakake manis pahit kehidupan. Puntadewa ora ngomong kasar, ora ngegas, nanging kalimat nyelekit kaya nasi panas sing kecokot tiba-tiba. Kanthi swara krama lugu sing alus banget, dheweke ngomong. Sira kudu ngerti, Sengkuni, yen becik ketitik, olo ketoro. Sing tumindak becik bakal nemu pangkat becik. Sing tumindak olo, ora bakal iso ndelikawani, sanadyan nyumput ing peteng isor lemah. Kalimat kuwi melesak mlebu kuping Sengkuni, terus langsung nyelecep menyang batine. Pepatah lawas sing sering diremehkan wong licik, nanging saiki krasa kaya palu gebrak meja. Sengkuni merem sebentar, ngerasakake getaran maknane. Becik ketitik, olo ketoro, gumam, kaya wong sing lagi ngejo ulang nasib dhewe. Sengkuni banjur lungguh meneng, pelan, kaya wong Betawi sing kaget nonton lenong bagian plot twist sing tiba-tiba ngebalikin seluruh cerita. Matane mlongo, mulutnya terbuka sedikit, ekspresi bingung tapi juga mulai ngerti. Lakon kaya penonton yang baru sadar kalau tokoh favoritnya ternyata penjahat yang nyamar. Di sekitar, wayang-wayang Pandhawa lan Kurawa ora merapat, ora ngepung, ora nindes. Mereka hanya berdiri sebagai saksi, kaya para tetangga kampung yang ngeliatin odo anak muda akhirnya minta maaf, sama bapak-bapaknya habis bikin masalah. Suasana tenang, tapi penuh makna. Sengkuni mulai ngerti yen kutukan iki dudu hukuman fisik. Ora odo petir nyambar, ora odo tangan raksasa nyekel, ora odo api neraka muncul saka ngisor tanah. Kutukan iki justru hukuman paling halus tapi paling nyelekit. Dheweke dipaksa nyawang wujud asli batin. Lan introspeksi kuwi kadang dadi perang paling gede dalam urip manungsa. Gatotkaca nyeletuk pelan, "Nih, Lik, musuh yang paling gede bukan orang yang lu fitnah atau lu akalin, tapi diri lu sendiri." Arjuna nambah dengan lirih, "Nalika rasa lan pikiranmu kabut ning hawa nafsu, sira boten saged ndeleng pepadang sing wus suwe nuntun gesangu." Srikandi ngatek tenang, memandang Sengkuni kaya ibu-ibu Betawi ngeliatin anak tetangga yang kebanyakan gaya pas lomba 17-an. Ora marah, tapi ngelingke. Lu dari tadi nguber kekuasaan, tapi yang lu lawan justru hati lu sendiri. Janaka ngusap dagu, Sengkuni,
sira punika boten dipun hukum badai, boten dipun hukum geni. Nanging dipun wulang waras supaya ngerti makna kejujuran. Werkudara nyeletuk lucu tapi nusuk. Lunih, lik kalau niat lu bersih, gak gini jadinya. Nih ondel-ondel bukan boneka buat lu puter-puter kayak spinner. Omongane Werkudara diguyu alon-alon karo wayang-wayang liyane. Humor rakyat ora ilang, meski suasanane serius. Itulah ciri luhur budaya Nusantara. Petuah lan guyonan campur dadi siji, melembutkan hati tanpa bikin sakit. Ondel-ondel hitam banjur ngeliarake cahaya putih tipis, kaya wulan purnama sing ketutupan awan tipis. Cahaya kuwi mlebu menyang bayangan Sengkuni. Bayangan sing tadi lapis-lapis kaya cermin ora ana entegan, saiki pelan-pelan nyatu dadi siji. Ambisi yang tadine meletot kaya benang kusut, mulai lurus. Sengkuni awalnya ora ngerti apa sing terjadi. Tapi rasa aneh muncul, enteng ning dada, kaya beban batu raksasa dicopot saka pundak. Nalika awak ngrasake perubahan itu, dheweke sadar yen introspeksi iki dudu untuk memalukan dia, tapi untuk ngembaliake dia ke manusia yang lebih waras. Para dewa, sing suarane samar nang jero hawa, ngomong pelan karo krama lugu. Sengkuni, sira dipun wulang supados eling. Pusaka lan tradisi sanes kanggo dipun jadikaken gegaman politik. Samubarang sing suci boten saged dados piranti hawa nafsu. Sengkuni ketunduk. Ngusap rai pelan. Rasanya kaya wong pertama kali ngerti makna eling lan waspada, sing selalu dibilangin kiai kampung waktu ngaji. Lan ing pungkasan kuwi, ya sadar. Musuh paling get sing dia lawan bukan Pandhawa, bukan Kurawa, bukan ondel-ondel hitam. Tapi bayangan dirinya sendiri. Sengkuni nyelirik ondel-ondel pelan. Ora ana rasa takut. Sing ana malah rasa hormat. Kaya orang Betawi hormat sama palang pintu, atau wong Jawa hormat karo gamelan sing wis ditabuh leluhur. Ondel-ondel hitam nganggo pelan, gerakan sederhana tapi dalam maknanya. Kaya ngomong tanpa suara. Wis, ngerti kan? Saiki waktumu mlaku ing dalan sing bener. Sengkuni nyedot napas panjang. Rasane kaya wong yang nemu jati diri sakwise su keblinger ambisi. Lan dikono, ing tengah padang budaya lan petuah wayang, Sengkuni ngerti siji hal penting. Kutukan iki sejatin rahmat sing bangun dia dari tidur panjang kesombongan. Alhamdulillah, wis rampung nonton sampai pungkasan. Ayo podo terus bersolawat kanggo Nabi lan keluargane, lan ojo lali kanggo tetep takwa ing saben urip. Kanggo sing jawab bener pitakon ing deskripsi, kita doakan. Ya Allah yang Maha Menjaga, limpahkanlah kepada saudaraku keturunan dan keluarga yang baik, yang menjadi penerus akhlak mulia dan kemuliaan hati. Anugerahkanlah kepadanya lingkungan yang penuh kebaikan, persaudaraan, dan ketenangan. Jauhkan ia dari segala permusuhan, perselisihan, perang, dan konflik, lahir maupun batin. Tanamkan dalam dirinya cinta dan rasa kekeluargaan yang semakin kuat, serta istiqomahkan hatinya dalam zikir, ibadah, dan laku spiritual yang engkau ridai. Jadikan setiap langkahnya kokoh, penuh kebijaksanaan, dan bercahaya oleh petunjukmu. Jika engkau takdirkan ia memegang amanah kepemimpinan, politik, atau kekuasaan, maka jadikan ia pemimpin yang adil, merakyat, penuh humor yang menyejukkan, serta jauh dari sifat zalim. Karuniakan kepadanya pemahaman moral, etika, dan filsafat hidup yang lurus. Ya Allah, jadikan hidupnya berkah, jalannya lapang, dan akhir usianya dalam husnul khatimah. Amin. Yen ono sing salah jawab, mugo-mugo tansah sehat lan diparingi berkah. Ayo tulis request judul cerita lan kisah ondel-ondel liyane ing kolom komentar.